Iling-ilingan. Ya. Iki sing duwe gawe lak mboten kula mboten purun. Agek pertama kali iki percil ditanggap ning Curah Jati ora dinyang blas karo iki lho sing gawe iki. Iki lara wektu. Ning kene kudu ngati-ati mergo wilayahe percil. Wis to, mbok dhuwura sampean ning kono. Iki wilayahku. Iya. Sampean nika langsung tak lebokne kolame turian sampean lampune nika. Iya. Wah, tenan wis. Pokoke los aku wis ngrumangsani iki arep sopan ning wilayahe Percil dadi kudu kebaing pengati-ati. Leser anu leres. Iya le, omong ana dalange. Wis kowe mentereng ning ketok lek cahyamu mentereng ning Tulungagung kowe ning wilayahku kowe ya ora patek wani karo aku. Lho, tapi kan dalu niki teng wilayah Mas Percil. Ya wilayah Mas Percil. Kedah manut kali Mas Percil. Manut sampean pokoke bengi iki tak kongkon apa manut, ora manut sampean mulih liwat Purworejo tandek tak buang bismu. Lho, wis pokoke intine ngono kuwi aku pokoke saiki.